Watananira ayu kumel kocam pratnya maratani Kula nuwun sewu menika wonten satriya ingkang mencorong mawa teja. Kalilan kula nyuwun pirsa jengandika menika sinten Raden? Tambuh marang aku jenengku Raden Antasena saka ing dasaring samudra. Iki ana para pinisepuh, ana para sesepuh sing ndak sawang lumaku kaya tancetha papan kang tinuju nitik saka petenging gwaya jaiting netra tepunging wimba panjenengamu ki lagi nandhang susah. Panjenengamu ki sapa, Kyai? Nggih, kula menika rumiyin lurah wonten ing negari Ngastina. Kula rumiyin menika Demang utawi lurah wonten ing wewengkon negari Ngastina. Ning sakmangke kula sampun leren, kula sampun rampung. Kowe lurah? Nggih. Lurah ngendi? Kula lurah Ndoli, kula Jarak. Tek leren anggenmu dadi lurah merga papan hiburan, papan planyangan wonten desa kula sampun dipun tutup dening para Kurawa.
ditutup karo Kurawa. Kurawa ki sapa? Kurawa menika ingkang ngemudeni negari Ngastina. Lah kowe mbiyen ki ana desamu kuwi mbukak apa? Kula mbikak papan panglipur. Teng mriku kula ngedekaken warung cilik-cilik jentrek-jentrek. Mongko warung mriku niku nuwun sewu sak Asia Tenggara niku gedhe dhewe. Sing kok dol apa? Ingkang kula sadhe nenggih wujudipun jajan apa? Tahu sing iso ngguyu, bikang sing iso jigang. Tegese piye? Kula dodol lare planyan. Kula dodol lare planyan kangge nglipur dumateng para kakung ingkang irungipun lorek. Kuwi lak apik, tegese papan kampang lipur sing ndok gelar ana ing desamu kuwi larangan tumrapi agama lan larangan mungguing negara. Yen ndok tindakake terus, ndok lestarekake terus, tanurunga negara iki bakal rusak. Rusak nggih rusak lek pancen papan planyan niku dipun tutup kedahipun adil. Ora adile Kurawa nggondi kenging menapa papan-papan planyan tenggen desa-desa niku do ditutup ning malah nuwun sewu kathah para wong sugih, para pejabat sing mbikak papan planyan wonten papan-papan karaoke menika mboten adil menika tegesipun. Ler-ler tandure busung liler ijo raya-raya kasenengan boten namung menika kemawon Raden Antaséna. Ngastina menika saksampunipun ingkang dados Ratu Prabu Duryudana. Para kawula menika saya kejiret rasanipun merga larange pajek. Napa kemawon sakniki dipajeki? Mongko jaman sak menika niku sandang pangan niku larang kegila-gila. Kula kepengin ngolah tanah dadi wong tani ning nyatanipun golek rabuk angele ora ukur, upamane entuk rabuk regane ya njulang langit. Hukumipun sampun mboten adil merga hukum Ngastina menika hukum lading. Lading niku yen munggah ketul, yen mudhun niku landhep. Tegesipun sing mapan ana dhuwur niku mboten badhe kejamah hukum merga lading yen munggah niku ketul. Nadyanto wani ngrogoti dhuwit negara nyolong bandane rakyat, watone duwe jabatan, duwe dhuwit tur pinten micara, mboten badhe kejamah hukum. Lading yen mudhun niku landhep. Tegesipun hukum Ngastina niku namung kangge mbleh wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik lingguhe dingklik dimari ublik yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik niku wong cilik.
Ngoten niku rekasane dadi kawula wonten negari Ngastina jan mboten mulya babar pisan. Nadyanto bola-bali 5 taun pisan niku wonten pilihan para pejabate negara nalika ajeng macung tapi nyalonaken dadi pimpinan niku janji-janjine legi kaya enak-enak dipangan ning kocapa bareng dadi pejabat niku janjane kelakuane utawa pambekane mung 3 siji janji loro ngapusi 3 korupsi niku pakeme pejabat Ngastina. Kunting langit kelap-kelap katon lir gincanging alis risang maweh gandrung sabarang kadulu tatananipun sampun bubrah kula menika rumangsa bingung. Upaminipun ingkang dados Ratu Ngastina ingkang ngemudeni negari Ngastina menika para Pandhawa. Kula kinten lelampanipun boten kok rekoso kados mekaten. Mongko sing duwe hak wewenang tumrap kamukten negari Ngastina niku sejatinipun para Pandhawa. Merga riyin ingkang dados ratu wonten Ngastina niku Prabu Pandhu. Prabu Pandhu niku peputra para Pandhawa ning bareng Prabu Pandhu seda direkayasa direkadaya kalih Patih Sengkuni akhire dadi bubrah langkrah kados mekaten. Sinten malih ingkang kula sambat sebuti menawi mboten para nom-noman ingkang kendel wani lan ugi gegaran kasuksen kados Dikandharantena. sanesane satriya linuwe kang ngerti mring kautaman